Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah niku mun nenten gedhi yo wae. Hah? Itu. Dan iki nek telung gelas berarti ceramahnya pirang jam? Sing mriki gelas gedhi sih. Ya Allah ki disoting dikira ustaze ngelak. Al-Fatihah ala hadhihi niyyah wa ala niyyatil qabul bi jahi Rasul Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya Allah bi niyyatit tarbiyah ya Rabb wa bi barakati syahrul mubarak ya Allah syahrul Rajab ya Allah syahrul Rajab ya Allah ya Allah ya Allah barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan bil qabul bi jahi Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah. Bismillah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibit taj wal mi'raj wal buraq wal alam wa dafi'il bala wal waba'i wal maradi wal alam ismuhu tahirun mutahharun mu'adzanun man ismuhu maktubun marfu'un mawdu'un alal lawhi wal kalam syamsid duha badrid duja nuril huda misbahud dhulam sayyidil kaunain wa asrafis thaqalain abil qasim sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad Sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib bin Hasim Sayyidil Arabi wal Ajam Nabil Haramaini mahbubun 'inda Rabbil Masyriqaini wal Maghribain fa ya ayyuhal mustaquna li nuri jamalih sallu 'alaihi wa sallimu taslima qala Allah taala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun khamisan fatuhlik. Alhamdulillah. Niki ketok enak itu Mas. Jenengan paring ke sinten? Paring ke Pak Imam. Pak Imame ngopi mboten? Nah, Pak Erwi, Pak sinten? Sing sepuh-sepuh, sing ngopi pokok niki. Nggih. Nah, monggo didumke mubazir nek teng mriki kabeh kakean. Nah, jenengan dum-dum nggih. Nggih, monggo. Pokok kula mboten milih, kula mboten paham. Sing didumi sinten? Oh, malah krune kula. Ini ngono. Tak kira kru masjid. Nah, mboten. Niku Pak Pak sinten? Sing sepuh saya nah, mboten. Mriku. Lah, mboten. Krune kula mboten usah. Jenengan ngopi. Sinten? Monggo niki kula dijoli sing gedhi niku wae lho. Ingin to. Niki Mas, niki didumke mulai. Heeh to, cilik-cilik akeh malah nek gedhi siji kan marem. Ya alhamdulillah. Durung mulai kopine wis teko masyaallah. Niki
nandake nek panitiane siap tenanan. Nggih, ya alhamdulillah rabbil alamin, muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo diakeh-akehake lek syukur. Tiyang sing gelem ngakeh-ngakehake syukur kalih Allah Subhanahu wa taala mengkih bakal dihadiahi atine lapang. Amin. Kon ngamini angel. Jenengan terkesima kalih kula ndlongo ngoten niku dadine malah. Niki durung mulai, niki nggih pembukaan. Nggih. Jadi tiang sing purun ngakeh-ngakehake matur nuwun, nggih, niku sing ngeki bakal seneng. Mergo sithik-sithik matur ketemu padahal ngekine wingi. Ngekine pun winginane ning ketemu karo sing ngeki. Masyaallah matur nuwun lho Pak, nek wingi jenengan seneng wonge kei meneh. Wis. Ngene apa nggih? Timbang wis digeki. Gak ngerti matur nuwun. Gak tau muji sing ngeki. Ya toh? Akhirnya napa? Sing ngeki, ya untungnya Gusti Allah ora kaya tanggane jenengan sing jelehan ngono ki mau. Gusti Allah jenengan matur suwun ditambah. Mboten matur nuwun tetep di lho subhanallah. Niku Rahman Rahime Gusti Allah. Nggih, makane diakeh-akehake le syukur. Nek ngakeh-ngakehake syukur nggih ditambah nikmate kali Gusti Allah. La azidannakum. Tambah nikmate ora kudu tambah akeh duwite. Ora kudu tambah akeh bondone. Ning nek ditambah dadi lega atine niku jenengan bakalan ngrasakne urip teng alam donya sing penak kepenak boten duwe rasa susah. Amin ya rabbal alamin. Sholawat lan salam ugi panjenengan kula boten nangsal bosen, boten nangsal kesel. Nggih, mergo satu-satunya manusia yang memperhatikan kita, manusia yang paham betul dengan kita melebihi ibu yang memahami anaknya, Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ngendika, ana araftu ummati, aku kenal karo umatku siji-sijine ngungkuli ibu ngenali anake. Niki Rasul sallallahu alaihi wasallam nang dhewe kan gak ngerti ngeten niki wau. Gak paham, pokoknya kalah menang. Mudah-mudahan untuk syafaat esok benteng yaumil. Loh, padahal sing meh mbok jaluki syafaat gak kenal. Gak gelem sholawat. Nggih mengke nyasar. Nek gelem sholawat terus dumateng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih. Sholawat niki nek jenengan ngakeh-ngakehake mengke jenengan teng jero atine duwe rasa seneng karo sing jenengan sebut terus. Mergo jenengan sebut terus asmane Nabi Muhammad, akhirnya didadekno hubungan antarane atine sing nyebut niki wau kalih sing disebut nggih niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan mergo sholawat niki wau kula panjenengan selamat dunya akhirat. Mudah-mudahan mergo sholawat kula panjenengan diparingi kesenangan dunia akhirat. Mudah-mudahan mergo sholawat kula panjenengan saged nglampahi sunnah, nglampahi ibadah sampai akhirnya mati husnul khotimah. Teng akhirat entuk syafaate Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Niki peringatan Isra Mi'raj. Insyaallah nek Isra Mi'raj niki kanggone wong Islam apal. Nek mung peringatan-peringatan kula yakin Isra Mi'raj ngerti. Oh Isra Mi'raj ki Kanjeng Nabi ditimbali Gusti Allah. Didhawuhi Allah taala numpak buruk. Mun tau ngerti ta cerita niki? Mun tau ngerti kabeh. Wong ben taun ana Isra Mi'raj. Pokok peringatan Isra Mi'raj ono, nuzulul Quran, medune Quran ono, Maulid Nabi lahir Kanjeng Nabi ono. Ning sing do ngerti hikmahe jarang. Sing do entuk hikmahe jarang. Kudune nek peringatan Maulid Nabi mengenang kelahiran Nabi Muhammad, cerita tentang seberapa mulianya Nabi Muhammad, seberapa banyak pengaruhnya Nabi Muhammad dunia ilal akhirah, kudune tambah seneng karo Kanjeng Nabi. Nyatane ora. Peringatan nuzulul Quran, tambah ngerti pentingnya Quran, kedudukan Quran kalam-kalame Allah Subhanahu wa taala, ning tetep sing ora iso maca Quran
akeh. Engko nek sing iso maca ora sempet diwaca. Nggih apa nggih? Peringatan Isra Mi'raj. Allah ya Allah, hafal kabeh. Numpak buruk dipethuk malaikat Jibril munggah langit siji langit loro terus sampai mengko tampa wahyu salat 50 waktu 50 waktu medun ketemu Nabi yo nek berarti nek mulai Nabi Ibrahim ora tau ngrungokke peringatan Isra Mi'raj iki. Urung tau teko iki berarti. Lali mboten napa-napa nggih Pak nyun saya maaf. Nabi Musa munggah meneh sampai akhirnya 45, 40 terus sampai medun dadi 5 rakaat ning mergo gak entuk hikmahe apa meneh kok 50. 5 wis sik gotang kok. Lho ya apa ora? 5 sik keter lha apa meneh nek 50. Kelenger. Nah, betul jenengan. Ngene to. Lah 5 wis sik gotang, sik keter, engko nek kelakon kabeh telat. Engko nek iso kelakon kabeh sik kesusu-susu. Imame kayak ayate dawu-dawu kesuwen esuk wae. Ora gelem. Kadang ngono sing ngono ki mau. Kula mboten ngerti imame kene suwi po cedak kan kula mboten dikandani sapa-sapa niki ngomong karepe kula dhewe lho. Ngono. Ngono imame sing senenge cepet lah kuwi kulhu terus nek kuwi cepet. Ora ono sing gendah. Salat kepingine cepet. Sesuai karepe dhewe. Salat Allahu Akbar. Ono HP muni tok niki lho. Jenengan ora HP-ne jenengan padahal. Jenengan ra nggo HP ning delalah ana jamaah sing mergo lewat ora jamaah wong kampung kene ora ming mergo lewat mergo. Kok guyu jenengan ana sing mriki ngoten ana. Kopiahe apa kelire kopiahe apa? Duduhno ora apa-apa. HP muni HP-ne wong liya mergo ana wong lewat wong iki masjid pinggir dalan. Wayahe salat aku tak Lah nek lali mateni nyelen niku rak ya lumrah mboten. Lumrah sing muni HP-ne wong liya wong lewat jenengan rak kenal sing ning jero ati grundel sapa? Sing krungu grundel. Sak imame melu iya ngono wae ngono. Niki nek HP zaman saiki nada deringe apik-apik ya. Zaman biyen kan lagune kan imame sampe macane melu nada kuwi mau. Ihdinas siratal mustaqim. Wah itu melu lagune apa? Lagune nada dering ki mau. Ya Allah, niku nandhakake nek salate niku wau durung tenanan, durung krasa ngadep kalih Allah Subhanahu. Jenengan kok pangkate pangkat pegawai biasa, satpam, apa pegawai tingkat biasa niku apa nek pangkate? Lo marai ora pegawai negeri rak paham. Ya no? Delalah kok diundang madhep karo kepala. Meh wahing jenengan wani wahing ning ngarepe kepalamu. Lho sing do pegawai takonano. Wani wahing ning ngarepe ora wani angop. Nah, iki nek pas wayah salat angope banderke. Wah, malu. Jenengan ki ngadep sapa coba? Lah kok angope mbok ombok-ombokke mbok banter-banterke. Ya Allah, kok wahing ya ngono ki mau. Nggih napa nggih? Apa meneh kok cuman cokot semut. Walah ya Allah. Cokote semut rakaat pertama jenengan salat Isya 4 men rakaat garuk-garuk era barbar. Lah gatele ra ilang-ilang. Niku mergo atine gak napa gak manembah marang Allah Subhanahu wa taala. Ngene apa nggih? Ora inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Ngono. Niku ana sebabe. Kudu digoleki sebabe. Nek salate ya wis bener madhepe aku ya wis madhep kiblat, ora madhep ngalor. Kan ngono. Wis bener madhepe madhep usoline yo bener meneh usoli fardhul maghribi salah rakaatin wis disebutke. Pirang rakaat niku jenengan sebutke mboten nek usoli. 3 jenengan sebutke 3. Nek 4 yo jenengan sebutke yo disebutke yo kelakon lali bijal kuwi. Disebutke iki usoli fardhul isya'i 4 rakaatin. Ning kok tekan rakaat 3 bingung ki mau rakaat pira ya. Loh. Ana apa ora?
Ngono yo imam kadang yo lali, mau meneh makmum kan ngono. Imam yo iso lali. Mending makmuman jenengan karek melu karo nek salat dhewe tak jamin lali terus jenengan. Ya ora. Lah yo, salat niku pentingnya luar biasa. Nek baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi'rajuhu ila sidratil muntaha. Mi'rate Kanjeng Nabi niki ketemu kali Allah Subhanahu wa taala teng sidratil wassalah. Salat mi'rajul mukminin. Salat ki mi'rate wong mukmin. Wong mukmin ketemune karo Gusti Allah nalika salat. Mergo ngendikane Rasul sallallahu alaihi wasallam, nggih, as-shalah mi'rajul mukminin. Salat niku nalika jenengan niki wau tawajjuh ngadep Allah Subhanahu, iku nek gak siap ora entuk apa-apa. Gitu. Eman-eman. 5 waktu tok sedina sewengi. Bolong, gutang, ora kelakon. Ngonek kelakon, durung entuk nikmate. Akhirnya nek salat kepengine cepet kesusu. Terus jur hubungane dhewe kali Gusti Allah teng pundi cobi? Terus kula panjenengan niki wau lek ketemu Gusti Allah kapan? Zaman sakniki enten HP. Oh ya Allah. Manfaatnya nek jenengan golek manfaat luar biasa. Tapi kudu dipahami maknane. Nek boten ora entuk apa-apa. Kita berbisik ke bumi. Berbisik ke bumi. Sing krungu ning langit. Jenengan bisik-bisike kalih bumi, kalih lemah ning sing bergerak teng sing goyah arse Allah Subhanahu wa taala. Sedemikian dahsyatnya sujud kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sedemikian hebatnya, mulianya ketika apa? Ketika kita menghambakan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Niku nek mlebu teng jero ati, sujud mesti kepengin suwi teng kersane Allah Subhanahu wa taala. Mesti kepengen apa? Dengan segenap jiwa raganya bakal dia hadapkan seluruhnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Gak bakalan kesel, gak bakalan kesusu, gak bakalan kepengen cepet mergo napa? Kula sik ngadep karo sing duweni donya saisine. Kula sik ngadep teng ngersane Allah Subhanahu wa taala sing nyekel takdir kula teng alam donya sampai teng alam akhirat. Ning ora entuk hikmahe peringatan Isra Mi'raj. Pripun carane salat niki wae tambah genah niku kudu digoleki. Kudu ditakokne. Kudu golek guru, kudu golek ustad, golek murabbi ruh. Perantarane kula kalih panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala ning perantara rohaniyah, boten perantara jasmaniyah. Murabbi jasadi walidaini. Perantarane jasate dhewe teng alam donya niku bapak lan ibu. Mergo bapake polah gitu. Akhirnya lahir anak. Kan ngoten. Ning anak niki teng kandungan sing ngisani roh niku sinten? Allah Subhanahu wa taala. Maka kita perlu mencari guru murabbi ruhina ilallah, mencari guru yang menjadi perantara kita kepada Allah Subhanahu wa taala sing saged nandani amaliyah ibadah kula lan panjenengan tengersane Allah Subhanahu wa taala. Paham mboten? Paham mboten, Bu? Nggih, goleki. Piye carane salat niki ngrasake nikmat? Piye carane nalika ngadep niki wau ngangkat tangan Allahu Akbar niku betul-betul teng jero ati yang paling dalam kita sedang berhadapan dengan yang maha agung, dengan yang maha besar Allah Subhanahu wa taala sehingga semuanya arep pejabat, arep wong sugih, arep wong pinter, arep wong bagus napa ayu, arep wong model napa mawon di hadapan Allah Subhanahu wa taala sama kecil di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Maka ketika kita memahami keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan mampu menghadirkan jiwa raga kita, jasmaniyah, rohaniyah kita dengan sepenuhnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kula kepengin santai kalih panjenengan. Santai bahas bab salat. Nggih. Kula mboten kepengin cerita tentang perjalanan Isra Mi'raj. Nggih, mergo insyaallah kula panjenengan pun sering krungu. Nggih, karena peringatan niki pun kathah. Teng HP nggih pun kathah. Kula kepengin ngajak panjenengan sedaya niki monggo, yuk golek penyakite napa sing ndadekake salat niki wau sing kula panjenengan lakoni niki wau kok boten saged khusyuk, kok boten saged nikmat, kok boten saged seperti yang diperintahkan. Nggih, salat niku wau tanha anil fahsya wal mungkar. Salate gak iso nyegah saka perbuatan keji dan mungkar. Salate dalan terus ning ngrasane terus. Sing luwih lucu meneh niki lek kepengin nekoni jamaah nih mergo kepengin curhat. Mergo kepengin rasan lho, tak jamaah ning masjid ah. Aku ketemu kae iso ngomongke wong kae. Lho. Kok bunine banter. Ketake kok krasa jenengan. Krasa napa ngerti wonge? Lho lha yo. Dadi le niat jamaah lho ya Allah. Nekoni jamaah malah arep nglakoni maksiat lho. Niki kan lucu. Nggih sebabnya niku wau. Kula mboten nyeritake jenengan mboten. Niki lillahi taala kula bahas ngeten niki teng pundi-pundi wau kula teng pendopo ba'dal isya persis kula bahas ngeten niki di antarane ngeten. Nggih, tapi Isra Mi'raj mung kula gawa sithik tok mawon niki wau peristiwa perjalanannya Nabi dari mulai Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa terus barokna haulahu linuriyahu min ayati niku kan lah kula bahas bab tata cara bukan tata cara nggih nek tata cara mengke fikih salat nggih ning kula bahas piye carane salat niki khusyuk. Napa to sing dadekke nalika 5 menit ngadep marang Allah taala niki wau kok gak iso total. Napa sababiyae? Nah, niki kudu dandani. Nggih, kula ajeng takon kalih panjenengan. Nggih, kula tak takon jenengan. Jenengan nek pas ngalamun iki khusyuk apa ora? Enak to. Mbek ngoten niku kan ngajine enak mawon. Mosok salat kalah mbek ngalamun. Wong ngalamun niku diundang ora krungu nggih Pak nggih. Wong tengok-tengok ngalamun diundang krungu mboten? Iki salat aja meneh dadak mbok undang. Aja dadak nganggo mbok undang ki mono ana HP muni krungu. Dhewe wis salat khusuk niku ana wong sing burintes teko, delalah kok urung nata sop tapi omong-omong jenengan ngerti. Mas jamaah malah ngomong-ngomong. Lho ning atine malah matin ngono ki. Ngene apa nggih? Niki wong kalah mbek wong ngalamun, wong salat kalah mbek wong ngalamun niku ana sing lewat kenal. Kenal mboten? Ora ngerti lho. Ngene apa nggih? Lah ya mosok salat kok kalah mbek ngalamun. Padahal ngalamun niku wau setan. Lho kan ngoten. Lah nek salat niki kan jenengan ngadep Gusti Allah. Ngalamun enak-enak tengok-tengok. Diundang wong tuane ra krungu. Diundang bojone yo ora krungu. Ana wong lewat ra ngerti. Wis ora paham. Salat Allahu Akbar delalah sing ning ngarep nganggo kaos dagadu ana tulisane kae. Dagadu kan bacaannya apik-apik tuh. Nah, bacaannya di antaranya yang membaca tulisan ini berarti orang malah mumet kowe. Nek wedok sing ora ana sing nganggo tulisan ngoten kok nganggone rupuh kabeh. Jadi kan padha kabeh. Lho. Ning niki wau. Lah yo salat kok gak iso khusyuk. Salat kalah karo wong ngalamun. Salat karo wong kalah mbek wong sing angen-angen donya. Lah terus kapan salat niki ajeng gendah niki sampai kapan? Gitu.
Salat iki ajeng iso tenanan khusyuk khudur ngadep marang Allah Subhanahu wa taala zahiran wa batinan niku kapan? Coba jenengan rungokake critane nggih, tarikh cerita-ceritane para sahabat-sahabat Rasulullah nggih, para keluarga-keluarga cucu-cucunya Rasulullah, para tabi'in, orang-orang yang mengikuti perjalanannya para sahabatnya Rasulullah. Perang niku lho, kena panah, kena teng punggunge, kena teng kempole. Niki nek kempol kena panah nggo mlaku kira-kira pincang ora? Pincang semper. Ngono. Aja meneh dhewe kok kena panah, sik bar kesandung tok iki lho salate mbek linggih. Lagi salate linggih anu sikilku jempolku kesandung. Loh, niki sahabat kena panah teng punggunge, kena panah teng kempole, ajeng dicabut karo koncone, gitu. Wedi kok aku semaput, wedi kok aku kelaran-laran, gembar-gembur gak karuan, niki ngeten, sik aku tak salat. Aku tak salat. Mengko tengah-tengah salat, panah ki cabuten. Panah iki cabuten. Subhanallah. Ora krasa. Aja meneh kok semaput. Aduh ngono wae mboten. Mergo napa? Asik karo Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Nikmat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya di setiap rukun sholat berdiri, rukuk, iktidal, sujud, di antara dua sujud, sujud melih, tahiyat, di situ bergandeng dengan kalimat napa tumakni. Tumakninah niku maknane piye? Nek cara fikih ya gampang tok, berhenti sejenak ngoten tok. Nek berhenti sejenak ning mbek angen-angen omah piye? Berhenti sejenak mbek angen-angen ki kendaraanku mau wis tak kunci apa urung. Ya berarti berhenti sejenak ora tumakni. Nah, ora ora marang Gusti Allah. Niki goleki carane napa penyakite. Kenapa setiap saya berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala saya tidak mampu sempurna dalam arti kata utuh zahiran wa batinan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kudu digoleki Allahumma barik lana fi wa ballighna ighfir lana dhunubana Allahumma wa sa'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana sekali lagi bana Allahumma barik lana fi Rajab wa Salli ala Muhammad. Nah niki kula kandhani jenengan sesuai napa sing enten teng kitab sing diajarno kalih para sholihin. Nggih. Tiyange agama niku enten telu. Tiyang agama. Nggih. Tiyange agama niku telu, sing pertama iman, sing nomor loro Islam, sing nomor telu ihsan.
Niki nandani teng mriki nek kepengin ibadah kula panjenengan niki tambah apik nggih niki kudu dimaknani iman niku model napa, Islam niku kaya apa, ihsan niku sing kepiye. Makane setiap ayat Quran yang ketika Allah Subhanahu wa taala memanggil orang-orang yang beriman yang diawali dengan kalimat ya ayyuhalladzina amanu niku kelanjutane Allah Subhanahu wa taala perintah kon buktekno imane tenan apa ora. Aja mung cuman ngaku-ngaku iman. Aja ngaku-ngaku tidak ada Tuhan selain Allah. Aja cuman ngaku-ngaku nek Nabi Muhammad niki wau Rasulullah ning awake dhewe gak tahu melibatkan Allah Subhanahu wa taala di segala macam urusan kita. Tidak pernah sama sekali mencontoh, meniru baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pokok permasalahan iki. Ya ayyuhalladzina amanu he wong-wong sing iman. Nggih niki delok meneh tiba wulan Roma. Nek memang iman kutiba alaikumusiyam. Lakonan napa? Lho. Niku kangge buktikno nek jenengan niki wong iman kali Allah Subhanahu wa taala. Ayat sing liyane ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kafah kowe mlebu teng Islam niki wau sing sempurna, milih aja milih-milih sing kabeh dilakoni. Apa Islam ki mau saka mulai syahadate, saka mulai salate, saka mulai posone, zakate sampai haji lan umrah. Sakabehane larangan-larangane Allah Subhanahu wa taala marang wong-wong kang iman. Makanya ayat sing tentang iman mesti isine perintah lan larangan. Mergo wis ngaku nek tidak ada Tuhan selain Allah. Ngaku nek Nabi Muhammad niku utusane Gusti Allah. Maka perbaiki iman kita supaya apa? Supaya kita mampu melaksanakan Islam ini tadi, salat ini tadi dengan baik. Nek kita bertanya tentang mahwal iman. Kayak nalika Rasul sallallahu alaihi wasallam duduk bersama para sahabatnya. Lantas datang seorang laki-laki tinggi, besar, putih, gagah, rambutnya hitam kelam. Datang di dalam majlisnya Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak memperdulikan sahabat yang sedang duduk bersama Rasulullah. Duduk di hadapan Rasulullah. Ditempelkan dengkulnya dengan lututnya dengan lututnya Rasulullah. Duduk sangat dekat. Tangannya ditaruh di atas pahanya Rasulullah. Menandakan ini yang datang bukan orang asing. Menandakan ini yang datang orang yang begitu mengenal Rasulullah. Begitu dekat dengan Rasulullah. Duduk di hadapan Rasulullah, laki-laki ini bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, akhbirni anil iman." Ajarkan kepadaku ya Rasulullah, beritahukan kepadaku ya Rasulullah tentang iman. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam karena paham yang datang niki siapa, Rasul menjawab, "Bukankah yang bertanya tahu dengan apa yang dia tanyakan?" Tapi laki-laki ini tetap memaksa Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Akhbirni anil iman ya Rasulullah." Sehingga dijawab oleh Rasulullah, "Al-iman amantu billah wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wa qudratihi syarruhu wa khairuhu." Ya. Iman kepada Allah, iman kepada malaikat-malaikatnya Allah, iman kepada rasul-rasul utusannya Allah, iman kepada kitab-kitab yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala, iman kepada siapa? Kepada ketentuan takdirnya Allah yang baik maupun yang jelek. Itu harus kita yakini. Sungguh sebaliknya, pas sukses, berhasil,
Gusti Allah gak dicerita. Ini rak tak perjuangke. Nek rak tak perjuangke. Nek rak tak ewangi banting tulang tenanan gak mungkin iso duwe omah model ngene iki mau. Gak mungkin iso tuku mobil. Gak mungkin iso urip. Lah Gusti Allah ning ndi? Gusti Allah engko pasti bo rekoso. Gusti Allah engko pasti bo susah. Toh tiba bangkrut dihapusi wong gitu. Ruwet Gusti jenengan kok mboten adil ngeten niki to Gusti. Lho gek Gusti Allah sing disalahke. Engko wayahe ruwet urusane susah rumah tanggane sing disalahke. Lho Gusti Allah kok nek pas susah tok gek mbok anggap ana. Pas seneng gak tahu dianggap ono. Pas berhasil anggapane usahane dhewe. Perjuangane dhewe, ikhtiare dhewe lha Gusti Allah ora ono. Imane dhewe kan modele ngoten niku. Ngene apa nggih? Imane nek pas susah delok nek pas susah kan ning masjid teko terus dhek. Pokoke iso mbok apalke. Wong-wong sing imane model ngono wasik men subuh rong adzan wis teko. Oh, gitu. Ono masalah iki berarti. Salat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasanya langsung hilang. Tunggunya suwi. Ono masalah iki berarti sih ono masalah. Konangan akhire. Ngene lemergo nganggepe Gusti Allah nek wayah susah. Tahajud yo ngono. Nganggepe Gusti Allah ki wadul-wadulan tok apa piye? Gitu. Tahajud wayah kenceng-kencenge tahajud. Sampai niki teng kampunge kula mriku daerah Bonarum. Nggih, Bonarum ngerti jenengan, Bu? Ngerti Pak Bonarum. Mbek tangga-tangga kula niku sok ana wong kok poso Senin Kamis wis ngerti. Iki masani anake mesti. Ki anake cek ujian mesti. Soale ora tau poso. Soale wong-wong ngerti iki poso wae biasane ora salat wae ora kok iki poso ditakoki bola. Iki aku poso. Lah napa to? Lah iki anakku cek meh ujian pegawai negeri soalé ngono. Anakku ujian mlebu polisi. Lho, kok poso? Ya alhamdulillah sekane kula sak alhamdulillah nek awake dhewe niku ya alhamdulillah ning kok ya mangeti men ngono ki mah. Wayah jenengan perlu urusan donya, kepepet urusan donya, gek Gusti Allah mbok libatke. Gusti Allah mbok anggap ana ning wayahe liya gak tau dianggap lah iman model ngeten niki sing akhire napa nek salat dadekno dhewe gak pernah iso khusyuk. Gak pernah nemu nikmate sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mengko tingkah pola laku yo gak niru Kanjeng Nabi. Padahal maknane iman kepada Rasulullah, rasul-rasulnya Allah ya, khususnya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku napa? Mengimani, meyakini bahwa beliau ini utusannya Allah Subhanahu wa taala. Bahwa beliau ini pembawa risalahnya Allah Subhanahu wa taala. Beliau ini yang dijadikan Allah Subhanahu wa taala pembawa risalah dan pelaku utama risalah sebagai uswatun hasanah. Maka wajib buat kita mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an menyatakan, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim, qul in kuntum tuhibbunallah." Nek kepengin dicintai Gusti Allah. Jenengan kepengin Gusti Allah cinta marang kula panjenengan, kepengin syaratnya siji, napa? Fattabi'uni. Nabi Muhammad dikongkon nyampekno marang awake dhewe niki umate hambane Gusti Allah, qul in kuntum tuhibbunallah. Nek do kepengin dicintai Allah Subhanahu wa taala, maka syaratnya siji napa? Fattabi'uni. Ikuti saya. Niru aku, contohan aku. Duh, wong ora sak zaman karo Kanjeng Nabi piye nyontone? Gampang. Kula mboten ketemu Kanjeng Nabi, lah gampang. Wong kira tau ketemu tanggamu iso cerita tanggamu kok. Kowe ora lho kan ngoten, kowe ora tau ngerti si fulan ning eleke kowe ngerti. Mergo napa kowe golek ngerti lewat wong sing Nah, nek kepengin ngerti Kanjeng Nabi, moro teng kiai, moro teng ustaz, moro teng habib.
Nggih, sing napa habaib niki wau keturunane Rasulullah ahli baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal ulama warasatil anbiya lan ulama niki pewarise para nabi. Nek kepengen ngerti Kanjeng Nabi teko marani habaib, marani ulama, takok karo tiang-tiang wong-wong sing iso cerita tentang Kanjeng Nabi. Akhirnya kenal. Oh, Nabi Muhammad itu makannya sedikit, tidurnya sedikit, ngamuknya sedikit. Oh, padha to mbek awakmu. Awakmu dikit-dikit makan, dikit-dikit ngamuk. Lu kan kacek sithik padha sithiki. Ya lho. Jeung Nabi sithik-sithik, jeung Nabi sithik ngoten tok nek dhewe ditambahi ping pindho sithik-sithik. Ya ora kenal mergone. Tidak mengenal Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sing lucu meneh niki sing lucu meneh. Yang Nabi niku sampai diganjel sahabat ya diganjel batu. Saking ngelehnya niku sahabat ya ganjelan. Gitu. Ajen temu di Pak. Pindah pundi niki Bapak. Oh, sumuk. Oh, nggih, gitu. Yang Nabi niku diganjel kalih batu nalika perutnya lah. Sampai krungu niku, watune niku wau obah, berarti ora siji, nek siji gak mungkin kepretek. Telu ganjeli. Salat ngimami para sahabat, Allahu Akbar, salat. Gitu. Allahu Akbar rukuk kerepek muni. Kerepek niku muni. Sampai sahabat niku waktu niku lho, waktu krungu suara dari dirinya Rasulullah ketika mengimami salat ini tadi, sahabat niku sampai gelisah, bingung. Napa mergo cintane kalih Kanjeng Nabi. Tapi kan ndak ngerti sabab biaya muni niku napa mboten ngerti. Rampung salat, wiritan. Ada sahabat yang memberanikan diri bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, mau pas jenengan ngimami salat kula mireng ya Rasulullah. Jenengan ruku, jenengan sujud, kula mireng enten swara saking tubuh panjenengan kerepek-kerepek. Nggih, napa jenengan sayah ya Rasulullah? Napa jenengan niku kesel, capek? Napa jenengan gerah ya Rasulullah?" Loh, saking sayangnya sahabat niki wau. Perhatian betul dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena cinta dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya golongan terbaik Rasulullah ucapkan ashabi. Orang-orang yang berjumpa dengan aku. Ini golongan terbaik di dalam umat Islam. Ning golongan sing paling bejo malah awake dhewe sing ora ketemu Kanjeng Nabi. Luar biasa toh. Pujiannya Nabi Muhammad luar biasa. Nabi Muhammad memuji golongan terbaik, zaman terbaik adalah zamanku. Karena mereka melihat aku bersama dengan aku, sholat bersama dengan aku, mengaminkan doaku, berjuang perang bersama dengan aku. Tapi sing dintenteni Kanjeng Nabi, sing dikangeni Kanjeng Nabi, awake dhewe. Sing gak delok Kanjeng Nabi. Gak delok Kanjeng Nabi blas. Layaroni. Gak krungu, gak delok aku layaroni wa aman Nabi. Gak delok aku neng iman tenanan karo aku. Cinta betul-betul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai apa? Ketika sholatnya, ketika mengeluarkan zakatnya, ketika sedekah, ketika puasa, ketika semua amaliyah yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala, selalu terdepan kepengen mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu iman ini yang harus kita perbaiki. Seberapa besar sih kita meyakini Allah Subhanahu wa taala? Seberapa kuat ikatan batiniah, rohaniah kita dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kita tidak punya ikatan. Makanya akhirnya apa? Salat kita ya seperti apa yang kita lakukan. Kadang salat, kadang telat. Cek mending nek cuman telat. Kadang sholat, kadang bablas loh. Jenengan diundang rapat neng kantor,
diundang rapat Pak Lurah, diundang resepsi sing digawe wong sugih. Mesti panganane enake. Ora teko mesti gelo jenengan. Iya apa ora? Nyumbang 100.000 wani apa ora? Wani ning gedung panganane enak-enake ra karuan. Prasmanan sisan. Nek jiko akeh-akehan. Ora teko gelo. 100.000 mangan wong telu. Anake bojone melu kabeh. Ora teko resepsi gelo. Ora salat tau gelo. Tahu ana sing ngomong karo jenengan subuh kebablasan, Allah aku mau subuhan ora ana. Ora ana. Ya ora tahu padahal ninggalkan sholat dengan sengaja, ya Allah, itu lebih besar dosanya daripada maksiat. Kenapa? Karena dia tahu dia punya kewajiban dengan Allah Subhanahu wa taala, tapi dia abaikan, dia tinggalkan iman. Imannya dandani. Lebih kuat lagi. Sadari apa yang kita punya ini tadi dari Allah Subhanahu wa taala. Sadari sehat kita karena Allah. Ya. Rezeki kita dari Allah. Semuanya pemberian Allah Subhanahu wa taala. Sewaktu-waktu Allah Subhanahu wa taala bisa mengambil nikmat yang Allah titipkan kepada kita. Maka ketika kita memahami hal itu, kita akan berserah diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Perbaiki iman kita. Supaya keimanan yang kuat ini nanti akhirnya kita khawatir kalau kita tidak melaksanakan Islam dengan sebaik-baiknya. Setelah iman kita kuat, maka Islam dari syahadat kita, salat kita, puasa kita, zakat kita, haji umroh kita akan kita laksanakan. Kenapa? Karena kita betul-betul ingin melaksanakan, ingin dicintai Allah Subhanahu wa taala. Salat tidak pernah dia tinggalkan. Puasa selalu dia jaga. Bukan sekedar di bulan Ramadan, tapi yang disunah-sunahkan Rasulullah akan dilakukan. Harta yang dia miliki dia tahu bukan miliknya sepenuhnya. Ada haknya Allah Subhanahu wa taala. Ada hak saudara-saudaranya yang miskin, yang fakir, yang janda, yang yatim. Ada hak-haknya mereka yang Allah Subhanahu wa taala titipkan kepada kita. Dan apabila kita diberikan kelebihan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala, kita tidak akan lalai, kita tidak mengutamakan rumah yang besar, tidak mengutamakan mobil yang mewah, tapi kita akan mengutamakan apa? Panggilan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan mengutamakan apa? Bagaimana caranya saya bisa menjawab seruan Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat apa? Labbaik Allahumma labbaik ya Allah. Mendatangi panggilan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga akhirnya kita sampai kepada ihsan. Anta budallaha ka'annaka taroh. Mengabdi kepada Allah, beribadah kepada Allah, menyembah kepada Allah. Ka'annaka taroh, seakan-akan kau melihat Allah. Fa illam takun taroh. Tapi kalau kau tidak lihat Allah, dan pasti kita tidak akan pernah melihat Allah. Tapi yakinlah, ka'annahu, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala melihat kau, melihat dirimu, melihat kita. Sehingga kita akan apa? Khusyuk di dalam sholat kita. Sehingga kita akan apa? Akan selalu khawatir apabila kita meninggalkan perintahnya Allah. Sehingga kita akan selalu memperbaiki. Bukan hanya hablum minallah kita, tapi hablum minannas kita pun akan kita perbaiki. Kita akan khawatir ketika kita berani dengan kedua orang tua kita. Kita akan takut ketika apa? Kita membentak, kita merendahkan orang tua kita. Karena kita tahu Allah tidak akan ridho ketika orang tuaku tidak ridho. Maka perempuan akan takut kepada suaminya. Akan memuliakan suaminya. Akan menuruti suaminya. Kenapa? Keridhoanku berada di dalam diri suamiku. Maka anak-anak kita akan dijadikan Allah Subhanahu wa taala anak-anak yang salehah, dzurriyyatan thayyibah, sehingga rumah tempat tinggal kita akan dijadikan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baiti jannati. Kenapa? Karena yang ada di rumah itu adalah orang-orang yang punya ciri penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang takut
ketika meninggalkan perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang selalu menjaga, mengikuti ittiba akan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah khata, astaghfirullah Rabbal Rabbi zidni astaghfirullah khataya. Salli ala ilman nafi'an salihah. Alhamdulillah. Salli ala Muhammad. Nggih, akhwan rahimakumullah, Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, niku wau kiat. Nggih, kiat salah satu bagian daripada bagaimana caranya kita memperbaiki sholat kita, memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka perbaiki iman kita, perbaiki keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita betul-betul yakin semua ini di tangan Allah Subhanahu wa taala. Rezeki kita, sehat kita, harta kita, ya, kedudukan yang kita punya, apapun yang ada dalam diri kita, semua itu pemberian Allah Subhanahu wa taala, amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Sampai nanti akhirnya kita akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Gusti, ya Allah, nopo-nopo sing panjenengan sing kula gadahi niki pemberian panjenengan Gusti. Apapun yang saya punya ya Allah, semua itu pemberianmu ya Allah. Tidak ada satupun yang karena jerih payahku. Semua karena ridhomu, karena izinmu, karena pemberianmu. Maka ketika kita mampu menjadikan Allah Subhanahu wa taala satu-satunya pemberi, satu-satunya Rabb Tuhan yang maha mengabulkan, mengijabah apapun yang kita punya, yang kita hajatkan, maka akan diberikan kepada kita ketenangan di dalam kehidupan kita. Maka kita akan ridho. Kita akan ridho di dalam keadaan apapun, karena kita tahu ketika kita susah, kita tahu Allah Subhanahu wa taala menjadikan kesusahanku jembatanku untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah berikan kita cobaan, maka kita juga akan tahu cobaan ini akan menjadikan aku lebih dekat lagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nanti ketika kita diberikan kelebihan oleh Allah, keberhasilan oleh Allah, kita tidak akan melupakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Di akhir mauidhah ini saya kepingin mengajak panjenengan semuanya mengambil manfaat yang besar dari datangnya bulan Rajab. Rajab ini bulan di mana Allah Subhanahu wa taala mengisra dan mi'rajkan Rasulullah. Rajab gapura. Jenengan ngerti gapura? Gapura niku berarti pintu masuk. Rajab niku gapurane Ramadan. Pintu masuk Ramadan niku teng Rajab.
Tiang sing boten entuk napa-napa teng wulan Rejab teng Ramadan entuke klambi anyar kok. Entuke takjil. Men basa, men buka ana dum-duman. Senenge ra karuan. Entuk takjil niku senenge ra karu-karuan. Ning kono lho, ngedume iki sesuk rono kancane. Mergo dum-duman. Lah niki teng Ramadan dum-duman swargane Gusti. Teng Ramadan dum-duman kamulyane Allah Subhanahu ning kudu entuk berkah wulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Nggih, Gusti panjenengan berkahi wulan Rajab dumateng kula. Lan paringi berkah dumateng kula wulan Sya'ban. Kangge napa sangune lho, pada Ramadan niku istimewa mboten? Ramadan niku teng akhir Ramadan tiang-tiang sing entuk kamulyane Ramadan dijanjekno napa itkum minan nar. Didohno saka neraka. Berarti wong niki wong ahli surga. Ramadan lewat sing maune ra salat balik ra salat. Ramadan lewat sing maune kurang ajar mbek wong tuane kurang ajar meneh. Sing maune ngapusi bojone balik ngapusi meneh. Ono apa ora sing ngono? Ramadan tok rada ngenah ki nek Ramadan. Rada ngenahe nek arep uring-uringan wedi. Bukan wedi dosa jane, wedi ngeleh. Soale nek ngamuk uring-uringan Ramadan ngeleh. Kan ngono, ora wedi dosa, wedi ngeleh. Loh. Gitu. Maksiat leren. Ya ora wedi dosa. Ning napa ora enak karo wong-wong kae lho, do trawean kok aku maksiat. Lho ngono tok lerene mergo pekewuh, mergo sungkan, ora mergo wedi karo Gusti. Lho buktine ya ono, buktine begitu entek-entekan Ramadan. No, entek-entekan Ramadan malam Idul kaul kabeh mesti. Kaule ana sing kaul maksiat. Ana sing kaul foya, ana sing kaul ora karu-karuan kabeh. Kaya-kaya Ramadan bubar niku senenge ra karu-karuan menghadiah pakaian anyar. Bakal nganggo pakaian anyar mbek mangan panganan enak lontong opor tok senenge ya Allah Gusti. Gitu. Ning ora mikir Ramadan ki entuk apa, diampuni napa mboten dosane, di ngapura mboten maksiate. Lah monggo kula kepengin ngajak panjenengan ngajak kula piyambak bareng-bareng yuk golek berkah wulan Rajab. Mergo sapa-sapa sing gak nggawa berkah Rajab, gak nggawa berkah Sya'ban, ketemu Ramadan eman-eman. Gusti Allah pun manjangno umur kula panjenengan sampai yang ngeten niki wau. Wis do ketemu Ramadan bolak-balik. Puluhan kali ketemu Ramadan, mosok gak isin ro Gusti Allah, ketemu Ramadan terus salate durung dadi ngenah. Ketemu Ramadan terus akhlake durung dadi ngenah. Ketemu Ramadan terus pelite, medite, seriane, ngomelane, jengkelane gak ilang. Napa berkah Ramadan? Berkah Ramadan sing paling hebat sing dewi awake dhewe jarang iso mendhet napa? Kula panjenengan diharamake kalih Gusti Allah saking barang sing halal, mboten barang sing haram. Duit niki duit kerja. Dinggo tuku panganan, panganane ya panganan sing halal. Ning nek mbok pangan jam 12 awan haram mboten? Haram. Bojomu ki halal. Wong akad nikah ngundang wong akeh. Disekseni pengulu. Uzawi juga alama amarallahu bihi min imsakin, itu qabil tu nikah halal dihalalkan dengan namanya Allah Subhanahu wa taala. Ning awan aja mbok senggol hati-hati. Mbok senggol lawan-lawan. No. Kok ngekek. Ora mung bahaya, durung tentu kuat kowe, durung tentu kuat ngantimu. Nyenggol sekali wae sekali Ramadan awan-awan senggolan bojomu sekali. Maksudnya senggolan ki kumpulano. Oh, gantine rong sasi. Syahraini mutatabi'aini teng Quran. Sekali batal poso gara-gara ngumpuli bojo sedina niku jenengan gantine rong sasi ra entuk ana pedote. Jenengan sik sewulan tok wis medun 5 kilo. Niki nek rong sasi kira-kira piye? Ya 10 mending nek terus ndek kaku ati barang. Gitu lah. Hati-hati. Artinya hikmah terbesar Ramadan sing halal niki diharamne Gusti Allah ana wektune. Maka ketika orang yang mendapatkan keberkahan Ramadan di antaranya
Di antaranya, dia akan jaga barang-barang yang halal. Anaknya, istrinya halal. Tapi dia akan marah ketika istrinya membuka aurat. Anak-anaknya halal. Tapi dia akan marah ketika anak-anaknya meninggalkan sholat. Anaknya, istrinya, semuanya halal. Harus dia jaga, jangan sampai anak istrinya masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Belum lagi hartanya. Hartanya halal. Tapi jangan sampai harta ini melupakan kita dari cinta kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga apa? Kita jadi orang yang pelit. Kita enggan membantu saudara kita yang miskin. Kita enggan membantu saudara-saudara kita yang memerlukan. Karena yang halal dihisap oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka perbaiki. Rajab ini waktunya kita untuk memperbaiki rohaniyah kita. Memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Perbanyak istighfar. Perbanyak istighfar. Dengan kalimat astaghfirullahaladzim. Sambil akal kita mengingat-ingat dosa kita kepada Allah. Seberapa banyak kita meninggalkan salat. Seberapa banyak kita mendurhakai orang tua kita. Seberapa banyak kita memperturutkan hawa nafsu kita. Sehingga insya Allah barang siapa yang menanam kebajikan di bulan Rajab, maka dia akan menjaganya. Allah Subhanahu wa ta'ala akan membantu kita memelihara amaliyah kita di bulan Sya'ban. Sehingga di bulan Ramadan kita akan menuai, kita akan panen kemuliaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana yang disabdakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rajabu syahrullah wa Sya'banu syahri wa Ramadhanu syahri ummati. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semuanya, saudara-saudara kita, keluarga kita, semuanya selalu berada di dalam pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bihaqi Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan ya arhamar rahimin. Rabbighfir li warhamni wa tub alayya ya arhamar rahimin. Rabbighfir lana warhamna wa tub alayna ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Malam hari ini ya Allah ya arhamar rahimin, kami menghadap kepadamu ya Allah, memohon ampunanmu ya Allah. Berharap ya Allah taubat kami ya Allah engkau terima ya Allah. Ya arhamar rahimin, jadikan malam hari ini ya Allah malam yang penuh dengan rahmatmu ya Allah, malam yang penuh dengan maghfirahmu ya arhamar rahimin. Sehingga engkau perbaiki ya Allah semua amaliyah kami ya Allah. Engkau perbaiki salat kami ya Allah. Engkau perbaiki salat kami ya Allah. Engkau perbaiki salat kami ya Allah. Sehingga kami termasuk ya Allah di antara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah, yang selalu menunaikan perintahmu ya arhamar rahimin. Ya Allah, berikan kemampuan di dalam diri kami ya Allah untuk menjaga ya Allah, meninggalkan larangan-laranganmu ya Allah. Berikan keberkahan kepada kami di bulan Rajab ya Allah. Perbaiki hubungan kami dengan kedua orang tua kami ya Allah. Jadikan kami anak-anak yang salehah ya Allah. Jadikan kami anak-anak ya Allah yang selalu mengangkat tangan ya Allah, memohonkan ampun untuk mereka ya arhamar rahimin. Sebagaimana dulu ketika mereka hidup ya Allah, mereka selalu mengangkat tangan ya Allah untuk keberhasilan kami ya Allah, untuk kesuksesan kami ya Rabb. Maka semalam hari ini kami mohon kepadamu ya Allah, lapangkan kuburnya ya Allah, terangkan kuburnya ya Allah, terima amal ibadahnya ya Allah. Kumpulkan arwah mereka ya Rabb dengan orang-orang yang mendapatkan hidayahmu ya Allah. Orang tua kami yang masih hidup ya Allah, kau panjangkan umurnya fi sihah wal afiyah fi taatik wa rasulih. Panjang umur, sehat afiah, taat kepadamu dan kepada nabimu ya Allah. Kami yakin ya Allah di masa tua mereka ya arhamar rahimin, mereka selalu berharap ya Allah supaya kami menjadi anak-anak yang saleh-salehah. Ya Rabb, kami yakin ya Allah di dalam doa-doa mereka ya Allah ada nama-nama kami anak-anaknya ya Allah. Maka saat ini kami bermunajat memohon kepadamu ya Allah, berikan kenikmatan ya Allah di dalam berzikir di akhir usia mereka ya Allah. Berikan kenikmatan ya Rabb saat mereka sujud ya Allah di masa tua mereka ya Rabb, sehingga kelak kau ambil bihusnil khatimah, bihusnil khatimah, bihusnil khatimah, bisyafa'ah min khairil bariyah. Allahumma ya muyassir kulla asir,
ويا جابر كل كثير ويا صاحب كل فريد ويا مغني كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا مأمن كل مخيف يسر علينا كل عسير يسر علينا كل عسير يسر علينا كل عسير ya Rabb fataisirul asiru alaika yasir ya Allah mudahkan semua urusan kami ya Allah sembuhkan penyakit-penyakit kami ya Allah penyakit zahir maupun penyakit batin ya arhamar rahimin kabulkan hajat-hajat dunia kami ya Allah dan kau kabulkan hajat akhirat kami ya Allah dengan kau ampuni dosa-dosa kami ya Allah Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu mimman yakhafu minka wa nakhafu mimman la yakhafu minka bi hurmati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنافك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا ولا تهلكنا وانت ثقتنا ورجاؤنا بحق ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الله kurang luwih kula nyuwun ngapunten mudah-mudahan manfaat billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.